tindak ora nganggo rowan ora kinantenan karo dhewe pono kapan opo sing dikersani oh ya wong pancene satriya iku sat 6 tring telu 6 karo telu iku sapa angka sapa iku saged anggone manempuh yen satriya dadya kang utama yen pandhita dadya manungsa sing bisa gayuh marang kasuwarga sumyuke wong pertapa urung apa samya sida selatan itu gak ono. Nah, iku ono niku. Bapak Ki Sulaiman. Lho, wong jenengan iki nurut karo dene sesepuh-sesepuh dadi Pak Sulaiman yo tak turut, Ki Suwapa pejangane yo tak goni nah. Ngono. Wong seniku aja cacat cina cacat. Ndara sembah mesti kula mugi katur. Ndara bagus. Oh, Wijaya. Semanten ugi kula ngaturaken bekti kula tengah. Semau banget panan maku dina apa rika. Gelem ngentutno marang Bendara. Oh, menika sampun dados jejiban kula. Pun tumekaning lara. Tumekaning pati kula labuhi den semanten ugi kula kingaten den bejo kumayang kakang kula sampengku mapan kebeneran lah kebeneran terus mesti den dina samang kututno jeneng ingsun arep sowan ana kersane Kanjeng Hyang Yasa sing dina sareng negara ngamarta nandhang hukum kula dawuhe Kanjeng Wa bisane udan saka kahanan kautus karo para pinispo marang para kersane Kanjeng Hyang Yasa suami kula derekaken apa kuat tindak kula boten mandi
panyarosaken pertapan rahmat pertapan panggonan ragala tamu kuras iku sejarah pertapan rahmat ya sang abiyasa ingkang sampun marang Raden Angkajaya tanggap sasmita mantos menapa ingkang dados kentek lan gagasan pun Angkajaya mangkono toh pangundas marang Sang Yasa
karing bawon langgeng Mandaraku Om triyak semula kita maguna-magunem kowe wae mosidam naga ngakak telengati naga basa elati sabda mandi-mandi suwarane nggih putuku nak Angka Wijaya yang nyuwun marang anugerahing Gusti oleh ojo kangelan paling menyang negara Ngamarta nyungkemo ekor buta ana raseksa jenenge Dewa Mampang nyungkemo yer Angka Wijaya wa inggih wa yen ngaten nyuwun pangestune kula wangsul dhateng negari Ngamarta oh iya Angka Wijaya paling ana negara Ngamarta
kangge wingking kanjarane wong tapa tinggal samya pinangge wingking Bangsa mangkono kocap kacarita lampahe Raden Angkawijaya didhawuhi kaliyan Eyang Abiyasa kautus nyungkem kautus nawula dhateng Dewa Mambang kono Angkawijaya lampahe kancik wonten ing negari Ngamarta wonten ngarsanipun Dewa Mambang nyungkem dhateng Dewa Mambang
tete yang kolutra Maspati Raja Dewakuwa ana satriya bagus luwe rupa kurang candra teka-teka mara nyungkem marang aku sapa saliramu Raden nuwun inggih sinuwun kula Raden Angkawijaya sinuwun Angkawijaya inggih lasiwuri kula Semar Ndara Reang Bakong Ndara Angkawijaya saliramu kok mara-mara nyungkem marang aku inggih sinuwun kula kedhawan kaliyan Eyang Abiyasa kapurih nyungkem kapurih nyuwita dhateng Eyang dhateng sinuwun menika sinten aku Dewa Mambang inggih sinuwun Dewa Mambang kula ngawula dhateng paduka sinuwun nek nyungkem marang aku ngawula marang kene tak trima nek Angkawijaya marang aku Semar inggih ten kula Semar lawan Bagong oh inggih Ndara iki Angkawijaya iki momongamu inggih ten nika Raden Angkawijaya nika momongan kula lah yang sepuhe Pandhawa niku nggih momongan kula. Oh, tadi Pandhawa iku ya momongamu. Lah negara Ngamarta, nggih negara Ngamarta nika negarane nggih Pandhawa nika. Lan iki kok dados alas kados mekaten. Kok wonten raseksa. Paduka Dewa Mambang Semar tadi Pandhawa iku ya momongamu nggih ten Pandhawa iki momongan kula nek ancen Pandhawa iku momongamu nang di Pandhawa lho kok apa mau lah nang darah Pandhawa to kok iki dilungguhi buta Dewa Mambang iya mbok lak kaya apa kok iki ra iki dadi alas kaya ngene kok nggih wonten pundi ten Ndara Pandhawa wonten pundi sinuwun Gusti kula Dewa Mambang Semar nek kepengin ngerti Pandhawa nyanti Pandhawa iki dipanjrut karo Dewa Pandhawa digawa munggah menyang kayangan Suralaya menyang bakal dijegurno kawah Candradinga kok Semar gak ngerti sapa sing nulungi nek gak Kakang Semar tulungono ndara Pandhawa aduh kok
kae dinteni kene nak. Pupung durung dicemplungno kaca lho dimuka iki. Lho kirane gak wis dicemplungno durung nak. Durung dinteni kene ae kok. Oh iya, kono gembrojok tanpa harapan ya mau dipati gendong dateng Bedowo. Kakang Semar iki. Oh Semar iki. Iya. Aku Semar waktu iki. Wah, iya. Wah Semar kok nunggu ana ngarepe kawah Candradima. Aku ngenteni tekani ana Bupati. Sopo sing kok gendong iki? Wah Semar iki Pandhawa papat Werkudara Nakula Sadewa Janaka winangka gantine Kuntadewa duwe salah iki bakal tak cemplungno kawah Candradima. Cono iki ngomong aku. Wah Semar aku gak wani ngeculno apa Semar. Nek gak wani ngeculno wani karo aku. Ya mau dibati. Kok culno apa gak? Nek gak kok culno walang ya mau dibati wadah. Nek ana dukane Kanjeng Rama, aku musuhe Kanjeng Ramamu. Ramamu ku adikku. Ana menawa ana ngamu ing Kanjeng Rama aku musuhe. Wis culno. Yo, wis Semar tak culno. Nek ana apa-apa karo jawane wis Semar. Yo, aku sing tak jawab.
Ndara Gedhe, Ndara Janaka, Ndara Nakula, Ndara Sadewa. Dan wonten lampahan apa kok Ndara kula badhe dipun cemplungaken dhateng Kawah Candra Dimuka, Den. Ndara Gedhe. Percaya kakangku, matur suwun. Dene apa percaya kakangku sing nulung marang aku. Oh nggih, Den pun wajibe. Pandhawa niki momongan kula. Ini ana dewa mudhun menyang negara Ngamarta. Gawe perkara jare bar Kunta kakangku iki gawe jeneng madani jenenge dewa. Para dewa kak kuat ngempet panase nyangga panase ana jalaran jeneng dewa yo bar Kunta kakangku. Lajeng bar Kunta kakangku bakal dicemplungno Kawah Candra Dimuka. Mula bar Kunta kakangku wong kang duwe dosa. Wong ratu sing apik, ratu sing alim kok bakal dicemplungno Kawah Candra Dimuka. Mula aku katrimakno Kakang Semar. Katimbang bar Kunta kakangku sing kacemplung Kawah Candra Dimuka, aduh tak wakili nganti durur-durur kabeh Pandhawa papat makili kabeh. Mula saka iku aku lan dulurku Janaka, Nakula, Sadewa dikawul menyang Suralaya kate dicemplungno Kawah Candra Dimuka minangka gantine bar Kunta kakangku, Kakang Semar. Oh, kados mekaten nggih. Yen ngaten Ndara Nakula, Ndara Sadewa, Ndara Janaka sampeyan wangsul dhateng negari Ngamarta. Ngono wa Semar. Iya wa Semar. Iya Kakang Semar. Lan Ndara Gedhe mumpung wonten pinggire Kawah Candra Dimuka. Mbok menawa Ndara Gedhe ngathah karep nek ngono aku mumpung ana pinggire Kawah Candra Dimuka aku kepingin nyuwargakno bapakku Pandhu karo ibuku Madri. Oh, leres. Niki naminipun anak nyuwargakno wong tuwa. Iya, Kakang Semar. Nggih, Den. Yen ngaten monggo sampeyan suwarga sampeyan nyemplung Kawah Candra Dimuka. Nanging Kawah Candra Dimuka kula gawene adem. Anget-anget tuku. Iya, apa jare jedhit kakangku? Apa jare Kakang Semar? Oh, nggih, Den.
panas nanging karo Kakang Semar digawe anget kuku koyo banyu gege. Matur suwun Kakang Semar, aku tak golek bapakku Pandu. Kula nyuwun tulung. Lho, kok iki sapa? Kula Kasani. Lho, Kasani. Lah kok kono kene kok dijemlo Kawat Candra Dimuka. Nggih. Kula niki kerangan kok dijemlono. Kula biasa seneng kula tandak ae ngomong. Lho, nek seneng tandak apa-apa, pokok gak dibojo. Ini kula niki kok gak betah nek tandak ngoten niku. Tadi mari duwe bojo kok seneng ae ngono. Nggih. Mulane kula sampe tulungi. Ndara aku gak iso tulungi kon. Bab tutuk kon sing tak golek aku, golek bapakku Pandu. Bapak Pandu tak golek menyang di Bapak Pandu ayo. Tak ubah Kawat Candra Dimuka. Bapak Dewaya kok nganti ngubek Kawat Candra Dimuka. Sapa sing nulungi Werkudara? Kakang Semar sing nulungi aku. Pandhawa kabeh mula aku pumpung ana pinggire Kawat Candra Dimuka. Aku kepingin nyuwargana wong tuaku, nyuwargana Bapak Pandu marang Ibu Kumatri. Nek gak disuwargano Bapak Dewa tak jemplungno Kawat Candra Dimuka. Sena nek karepmu ngono ya kok turuti apa gak? Ya tak turuti. Nek ngono wong tuamu Pandu kelawan Dewi Madrim tak suwargano tak tunggu. Nek ana wujude tak obra-abrino kaya Suraraja. Ya Adipati Wingi Rama Pandu lan Madrim asale ana neraka unggana swarga tundha pitu. Inggih Rama yen ngaten kula swargane tundha pitu.
Iya, Bapak Dewa wis ero. Wis ngerti. Wong tuamu Pandu lan Madrim wis diunggahno swarga tundha pitu. Bali menyang negara Ngamarta sen. Yo, Bapak Dewa kumatur suwun nek kaya mangkon aku bali menyang negara Ngamarta, Bapak Dewa. Kita kasiyuganing ulun dewamu raseksa. Raseksa sapa kawani munggah kayangan Suralaya. Inggih pikulun kula Dewa Meral. Dewa Meral inggih pikulun. Apa pigatimu raseksa kok munggah menyang kayangan Suralaya? Inggih pikulun jalaran kula damel namine Dewa Meral. Pramila kula nyuwun dipun cemplungaken kawah Candra Dimuka. Iya isih wong sing ana neraka, wong sing ana kawah Candra Dimuka njaluk disuwargane kok Dewa Meral njaluk dicemplung kawah Candra Dimuka. Nek gak dicemplungno kawah Candra Dimuka tak obrak-abrikno kawah Candra Dimuka. Bathara Guru tak cemplungno kawah Candra Dimuka. Bathara Brahma lan prajurit Jalandhara iki Dewa Meral Kurdon. Bathara Prabu nggih nyuwun sewu Pak Kurda aja takon dosamu.
dikrocok pusaka gak tumama gandra tambah amuk Dewa Prabu. Ayo tokno amansa Ceblok awak condro dibuka aku tak becek. Prajurit Jolandara kabeh wis kasoran yuda. Kapan sak Suralaya kana sing tumama wae. Bathara Guru tak cemploro kawaca dredi. Oh, nek ngono tututon aku menyang negara Dewara Ati. Nyatun kulon sing utus. Oh nggih, amit sewu kulon. Bathara Guru. Kula ngaturaken supaya kunjuk wonten sahabat pepotok kula wonten wigatos menapa. Oh, wilahing awit bena Mas Tuma Sidang. Iya. Krishna tak tampa pangestu tampanan puniki. Karawan pamunipun ditapat buka pikulun. Ngene. Krishna ulun kok mudhun saka kayangan Suralaya menyang negara Dewarati menyang Bathara Krishna bab kayangan Suralaya ana banyetuh kayangan Suralaya digothak marang yaiku Raseksa iku kan aran Dewa Prabu mula sapa maneh sing iso nulungi ulun bab kita iku titise macan yang Suralaya Krishna mula tulungono ulun digothak marang Dewa Prabu nggih kula nyenaken kula tulungi
jagat Dewa Bathara Bathara Wasesa jagat Maneswara raseksa apa bener sliramu iku Dewa Marwa bener ya aku Dewa Marwa aku godhak buron larunku iku sapa Dewani Bathara Guru tak godhak kok mlebu ana negara Dewarawati kene kon iki sapa aku Ratu Dewarawati aku Bathara Krisna nek Dewa Marali goleki pikul pandhok piwenang aku sing nulungi pikul pandhok piwah nek ngono Krisna bakal tak gagak metu njaba tampan ana Gaman Cakra oh ya tandeni Gaman Cakra landhep sewu taman kemaran Gaman Cakra landhep sewu Gaman Cakra gaman pamungkas dipun tujuaken dhateng Dewa Amral ekor saking pitere Dewa Amral wonten mlesating pusaka cakra dipun lesi boten ngingingi Dewa Amral nyerempet dhateng Dewa Mambang Dewa Mambang kuwi garti Dewi Durmati
koyok matangi bawana ngrasepi ndriya Bopok turu konangan nek ngono Kurawa tak balekno Kurawa tak utano balik menyang garamu Kurawa kono Kurawa dipun utaken kalian Dewa Mral wangsul dhateng negara Ngastina
yaiku nglakoni cobaku Pandhawa bakal nemu kamulyan swargane wong tuamu Pandhu lan Madrid mulyane Pandhawa jagat purun bali makayanan Jlitheng Kresna kakangku ana rawuh kula ana lakon supaya mangke kaya Kresna ya Werkudara bab kabeh iki cobane dewa di nek umpama wong sekolah diuji mula saka iku dicoba marang dewa nganti Pandhawa nemu kamulyan swargane Kanjeng Rama Pandhu lan Madrid. Mula Werkudara Kakang Semar nggih Den ayo ngumpul menyang negara yaiku nang Persepan ngumpul kumpul bojana nek nenone sekali merdeka tetep merdeka lir ing sambikala